Gedor sing saking tawar rencana ngomong kasih ratore mongkang mendadak aku kelawan gue tadi turun guling mustika prambangan aku kakas pengendali ning projol mula saka kuwi prajurit aja nak kesuwen waktune selantek ono padha lungguh kang satata bakal son kiprane pala gede monggo sinun monggo nang ayo kabeh ayo bos